Ayo Mbak Martini tak joget yo. Ini. Yang lewat aku kelingan kupuk kae biyen tak goleren neng cekak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang yo. Kupuk kae nyimpen hati tekan besok ora bakal lali. Kupuk kae kebak cerita tengah wengi nganti gagat rino. Sing joget rodok mundur ora sah suk-sukan. Catetan sakjroning ati dajak luntur saya merati aku gawe dadi garwa marga larit ning gubuk asmara. Sinarengan karawitan jangkep endah laras ugi kagiara langsung live streaming manten anyar makarya sinarengan audio sound system ragil. Yen lewat aku kelingan kupuk kae biyen tak goleren neng cekak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang yo. Jenenge gubuk asmara biyen gawe tak go adum tresno tanpa batal tanpa kloso buat abadi ketaman asmara. Kupuk kae nyimpen hati tekan besok ora bakal lali. Kupuk kae kebak